Tuh. Kita belanja ke pasar. Tuh. Itu mama. Piro sekilo? 14. Tomat. Jual ikan. Kare ngarep iso. Pasar guys. Nyaru oh. Sawan. Sawan. Jati paling. Jati. Eh dalane an penak. Dalane penak tapi resik. Iya, yes, pokoknya yes, eneng. Pokemon. Tomat piro mbak sekilo mbak? 5.000. Larang. Larang mbak bisa. 3.000. Larang lombok banget. Bukan yang gede, kayak tanya bukan. Kata dor, ya ramudang. Iya, tak lombok bukis. Ini aku mang kaki.
kira? 15 kilo. Tapi lah sama ini ditimbang sak cekerek ya. Iya, mau makan apa? Mau sak ditimbang sak cekerek. Ini orang itu cekerek di sini. Lama, jangan tunggu kan pakai. Oh, pakai yang spare. Ini saya kan boleh bu. Thank you. Tiga dua. Naik mbak ni ke jemban mulai dulu. Mbak kami tadi Ayo kok pikir mudah malah. Ngerti nih kabar. Napa? 100 to. Iki 100. Kok ora ono sing ngene. Cekarmu. Timbangan. Iki pirang lagi timbang, Bang? Enggak boleh pakai. Ndak usah timbang. Loh. Cuma merok-merok. Turun dulu. Turun kah? Turun dulu. Wes masuknya kok saking ayam eh masuknya ning ayam sebenarnya rumen gedean iso go ora iso iso oke angel go lha iki sayuran sebelah maksudnya orang sayuran bareng iso go apa ora iki ra mbak 18 nggih dinyang 15 kok yo ora Adik. Ayo, Adik. Sebelah. Ramai sekali pasarnya. Salam berarti. Tapi nek gowo barang gek buncingan yo pandang. Kuwi mek karek opo? Saya iya mau saya sambung kuwi. Iya.
Oh, kenal guys. Penjualnya ternyata teman tetanggaku. Ojo kae engko ra iso nggowo angel. Lah yo ra iso nggowo engko. Oke. Paling dhuwur dhewe. Ya dek, kuatara. Kamu gendong aja. Ya bis mana? Melaku mana? Melaku? Ya lah. Tio. Ini kita mau pulang. Pertali karo pertama kan. Nah aja. Ya. Kita mau cari tas dulu. Buat buat. Yo sak mon ae. Hah? Iso ya sak mon. Sembarang. Buah. Tas ae. Wis sik nang arek mampir iso. Sene sik sik. Karena si tak cilik si ana ing tas ora tas iki nggowan. Iya nang ya wis tas sesuk eh. Golek nggowo apa? Kan anu sudah beli pasti katon. Hah? Sudah beli pasti katon ngono. Lah iya. Pasar Panggul Trenggalek. Guys. Rame. Turunnya turun ya sini sih.